Pak Priyo. Nggih. Tuk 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 tuk. Nyun pangapunten. Nggih. Wonten sasmita saking dulur-dulur mriku. Pripun? Ngeten. Oh, ngaten. Tegese nembe prei. Oh. Sing prei Pak Priyone napa? Iya, Pak Priyo Oh, mestine. nggih. Belum berkenan. Oh, nggih. Mbok menawi nenggo wanci Heeh. utawa leres sing jenengan ngendikake iso pinaringan tingkas terang iki mergo panjenengane Pak Nggih. Priyo. Mbok menawa niki nembe manekung nolak udan. Nggih, ngaturaken panuwun. Heeh. Men Mbak Tutik jumeneng di atas pentas. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila. Semalammu ada menyebut terguna. Rasa dalam budaya kecil hatimu. Sing Jawa Tengah wasat terhambangan. Seruput tengah desa desa. Saben dina minaya kami mati guna. Upacara kaparuhan tukang sipang diberi alih kuasa. Iki mau mbok apake kok iso muni iki? Sing nggon mentil iki lho tak dulek ngene iki. Marai aku kira tau dolanan mic dadi bingung ki carane nguripke mic iki kepiye. Ya pokoke nggon iki dulek ngono lak. Sing enek mentil iki mau. Kene nek tulisane on ngono kuwi. Mau muni. Heeh, nek Terus? kesuwen ngono tulisane off ngono kuwi. Berarti nek kesuwen off. Off. Nek off berarti mati. Off ki apa mengko wae kepanjangane ngono. Wong ora tau dolanan mic ngene iki. Nggih. Heeh. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Dik Putut. Nggih, nyuwun pangestu. Nggih, mugi-mugi jenengan lancar, Amin. sehat. Pangestunipun nggih. Mboten ngedit ngeten pangestu. Pripun? Nggih, mboten ngeten. Anjir, sakmenika remen saestu nderek panjenengan Kang Mas. Nggih. Sakmenika jenengan mau tindak kali sinten teng mriki? Kali bojo kula. Oh nggih, Mbak Nanda nggih. Nggih. Walah, sing usahane kuatah menika nggih. Leres Lah nggih to, pangestunipun. nggih. Lancar to nggih usahane? Nggih. Nasi ada, Nggih. restoran ada, MBG ada. Lah nggih to, kula Jagal sapi nopo. Niki mau Nggih. mriki kula mau malah kula kalih bojo kula kalih pedet niki, pedet. pedet. Nggih. Engkang pundi pedete? Oh, niki nggih nyawa to? Nyawa niku. Oh, niki saged urip to? Saged kan bengah lah banter mengke. Oh, ndak wau kula cedak-cedake mboten urip niku mati mawon ngoten. Niku. Nggih. Ya ampun. Nggih to, Kula Pak. bingung leh nguripke pripun ngoten. Mang cedake cobi, mang uripne. Mas, Sik. Piye apa? Kowe arep nguripe aku. oh gak Mas, ceritane ki aku ki ya kepengin kenal karo sampean. Sampean kok anggere tak cedake ngalah ki ana apa ngono lho. Ya ora apa-apa kuwi tegese njaga jarak. Waduh, biasane ya ora ngono, karo paine ki ya gak ngono to. Lah kan Pak ini nawani, kowe urung nawani kok. Lah kira-kira aku karo paine padha apa ora? Soalnya aku ki nek karo kowe arep cedak-cedak aku pekewuh, ora Kekewo? kepenak. Lho. Wong bojomu ngeterke rene tur nunggoni eneng kene. Sing endi? Sing endi? Sugeng dalu Mas, nggih. Hus. Mas, Bojone Tuti. iki mau prewanganku. Mula aku ora kepenak. Iya. Nek rene iki aku mau ya ora iso tekan kene, udan deres to ya. Ya ngono kuwi kok ya. Niki lho Mbak Tuti, piyayene ramah, Heeh. nyeneng. Ramping. Ramping. Lagi jenengan lho Mas sing ngomong karo ramping. Matur suwun nggih, matur suwun, matur suwun. Iya, entuk sampean iki ngomong apa? Sampean derek iki diarani ramping. Oh, biasanya iki sidane gede-gede ngene iki dadi. Iki entuk sing ramping. Entuk cilik-cilik ngenten iki ya. Heeh. Lah nggih. Men bawa, bawa. Mosok kabeh bawa. Lah apa langsung lagu? Ya wis, anu nek ra gelem bawa yasinan. Lah, Mungkin iki nggih. yo nembang kok yo. Niki wau Mbah Lurah nembe pusing. Heeh. Mbah Yatno pusing